Selamat. 1, 2, 3 selamat ulang tahun buat semuanya yang berulang tahun di bulan Mei, khususnya buat 10 orang yang ada di sini. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Macam-macam, aku rasa kan ulang tahun. Aku di bawah itu bukannya, di bawah. Macam ke saya, sama di Indonesia muni, sama kan tidak ketok ay. Halo guys, iki ibuku karo ayahku panen lele dari tetangga sebelah, ngono ya. Siap. Ini ke sini ini. Buset. Iki ra anak sing nggo HP neh ya, Dik. Ndak ada. Ambil lah HP-nya ibu, mari ngene ya, lek iku mulai wis anu. Dibeda tingko ya, ya sampe teh diisi irine sik ya. Iya. Asine kudune gak enek banyu, nek enek banyune mah urip ae lho. Buak ya sik. Buane. Telas basah sandalmu, ndang aleh. Awas. Kok enak iki nih apa iki rek? Kutuk iki. Iki enak kutuk S1 lho, Cin. Iki kutuk apa iki? Anu, apa? Patin deh. Matikan, Dek, matikan sih. Setelah ini barangan gini. Hah? Kalau kita sulap. Ya, aku tak omong. Coba mbani. Ya, anu ya. Guys, iki ki masak-masak, guys. Arep anu ge wak opo ge? Wak lele, wak gurame. Lempok guys, omahmu pada nyembat kelopongnya apa ra guys? Untuk guys yang masuk nyembat kelopong ini kelopongnya tak unyil-unyil guys. Unyil itu apa? Apa yang ngarane? Apa ya? Kelopong puyuh. Puyuh. Ngapa ra sini? Kayak ndok puyuh. Ngapa puyuh nih bos? Kelopongnya sak mene tuan. Lah aku karo bapake kon ngidul lewang ngono lek anik mbah iwak. Ngewangi ngocah. Kalau bocah alay iki. Yo. Lah iya sing diajak sapa? Tante Arus meno. Apa lho? Oh, pinter lah sing bapak halus. Yo kok malah ana urung digoreng, urung diano Pak Es kok njukuk dhewe sitok ngono kan nggih gorengku, ben dilawuh roti bumbu. Ora nasi bumbu ya, Om. Jadi bumbu dhewe. Aku ya kok pas urung dilawuh kok pencure iki. Kok ya pas mbok teriwak. Kok ngerti berarti yo. Yo pecah ta. Kam anu banyune. Jukono anu. Ini. Dra.
Gelas, gelas. Cangkir. Ambeno cangkir dia gelas. Tanganku ngisi-ngisi. Ora apa-apa wis ta ramben dino ya. Ndra. Aku arep ngombe duduh kelapa, guys. Ben kuat. Kuat tak ngoceh. Gelas sembarang arep. Ora plastik ya arep sembarang. Kok ember-ember ku lho, ember neng gone rak tengah ku lho. Tuwek, sitok kae tuwek. Sing tinggi gaya anu apa ya tuwek ra apa-apa, Mbak? Ya ora to. Ora. Sing tinggi sego gurih. Sego gurih iki sing garing-garing iki kok kan sego iki. Ora lho sing ge ora. Diputusin pacar ndi? Apa disumbat kabeh? Sumbat kabeh? Kira. Kira sumbat ini. Ya. Ganti sumbat Om. Kira sumbat ini. Ganti sumbat Om, Mbak. Ganti jajan sumbat Om. Dan rasa nih. Menghina lu. Menghina lu. Panas tanganku si An. Bisa tenang ya. Alah mencolot di sana. Lah kayak dicekel mencolot. Weh. Ora lantai dia langsung buat ngono. Eh, cewek bangun. Allah Allah Allah, cewek bangun. Eh, bahaya. Arep boke apa bahaya kuwi ke? Juga no latih ya, neng dia. Enggak tuh. Tapi pin mana tuh aku ramai huha huha yang uno. Iya, ada pasal latih. Nyap, ujungnya apa lagi tidak jelas. Pen. Pentingnya nggak mau pernah canggih kecil lah. Kiri. Hah? Kiri apa? Yo rasa cukup gede-gede. Yo aku menteko. Soale gak dhewe. Mek dadi 200 piro ngono kok. Anak-anak aku ngincep loro. Aku turu yo An. Andra ngincep loro. Anu opo are siji dicolong sama Prati. Yo enggak sero Idul Adha lah jati. Yen aku ngene mbahku sapi loro. Kok nang pondok. Benamu. Mahmu berapa? Oh, kurang importa lari sana. Ibu mau apa? Kan? Sapi apa wedus? Ibu sapi apa wedus? Lha yo melu kon, men apa sendo? Sampo wong nek ngene lho. Tes. Lho ya, lincah aku ya, Ki. Oh, desa kok ora iso. Tetep apa sih sing gak iso aku ki ngoceh ya pinter aku ki antara lambe ki karo tangan itu iso gerak bareng salah aku ngoceh ki karo tandang gawe iso ora kok mik ngoceh ngono ki aku tandang gawe cek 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 enek ta biasane wong ki gayane mik ngekon eh kae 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 ngono ora kerben tandang lah aku kan karo ngomong ki karo tak tandangi dadi yo gak kabeh ngono. Engko lek anu bu sesuk pijet lambe. Baik sesep. Enak dingi pijet lambe kan sampe kan ngapin. Aku nang omah kok ndak iso satur kan biasanya turuku bengi-bengi ya pon yo. Ki nang kene iki jam 09.00 kira ya om wis turu, Rohandra wis turu kaget aku bingung utik nyapo iki. Kura-kura banget tak tandangi bengi pon. Pokoke kan om tugasnya masak, aku tugasnya kura-kura. Jadi ki bingung aku wis gak ngerti. Nyapo nang ngono turu bengi men. Iwake di tutupi apa rong ya? Bene dicukuk. Oh iya jam 4 jam 16.30 jam 5. Tengah 5. Eh, kenapa
ngebak anakmu lho. Eh, kurang sholat lho, aku yang sepeda kok ning jugo iki. Aku yang sholat. Aku ngado nang salat. Lha kene, kene, kene. Wis, piye patene ya? Heeh. Oma lebak nang iki tok. Wis. Direngi wak, guys. Iki minyaknya kurang kurang berenang. Jalukane iki minyaknya sing rotok wae. Cek pas kawedi wae. Iki wingi sing kari-kari kok gubuk gede ya, sing ngawur sing dipotong-potong kuwi. Pasan. Eh, yo pisan. Wah, regete duren nyeblok kabeh. Vitamin iki. Oh, oh. Mak wut. Apa penting ramen demi. Wincap nang randu ngono, aja kono ndelik lek kono lali. Makar iwak. Karo mai brede-brede. Mai brede-brede bakar ikan. Wis yo tak bakare ngene. Gene iki tak. Yo, siap. Cilik sing ndi? Cilik yo. Eh, ndi sapotmu? Dan enak. Engko ora jatah yo. Wis mbok habis ne. Bertak balik. Gosong guys. Baikku sing ngenaki malah sing mampu godhong kae engko jelasin malan. Ayo didhewekne guys. Pak Allah mboi kon dhewekne engko sing kuwi, Mbak. Sing mampu godhong. Iwakmu nek kono wis anu dan. Wis tak cemplungne. Nekmu malah wis mateng dan aku urung mateng. Kungko gek padha ratus cah sanuke. Tak mandi dan aku. Iya, Pak Priyo mampu lah kayak ngono ratus. Malah enak. Ngene iki kok lek 100 kan iki digletakne sesuk lek ngurai sembar lek ngrusu iki. Si bisa nek ono kuwi ganti gantine botoke. Ora usah ditumpuk ae. Ora apa-apa. Bakar ikan, guys. Oh, iya kayak godhong enak cah malah anjene. Tak wis ditumpuk ae tambah. Aja diguak, Mbak. Ayo, sing baru sing bawah. Ya baru ya ning dhuwur to. Paya penanu. Apa? Oh. Sing iki ya. Peh mambu godhong jelas enak, Mbak. Ora diwali. Ngono lah. Yo ora mau pisane wis jane. Enak kok sampe capek kok. Ini tanpa digoreng ini. Iki sih tanpa digoreng kok. Tanpa digoreng itu, guys. Mboten enak. Rambemu. Makane bumbune langsung berasa. Endah. Oh, sing mau kata. Dang dipangan iki sing ngelenek bumbu lan yo. Tapi ada apa cuwe lho sing kuwi ki ben utuh kok. Oh, lah iku lho mangan sing cuwe lan kalo, Pak. Aku ki wedi lah ditakoni sing bakar kok ngene sapa kuwi lah wedi. Kandak ngerti lek gorengane piye yo, sing penting sing bakar. Oh, nek protes ndak usah makan. Ora nek wong protes iki engko. Mau enak dadi iki engko padha heboh, enak-enak ngono. Apa yang ketekan sate gule Ponorogo ora enak. Woi, Kai. Bumbu. Pardo. Kurang hak gorengan aku jadi kurang hak gorengan ku. Aku udah nyemplung lho. Kurang iki sing nyemplung. Kuwi dicemplungne di anu kuwi engko. Cemplungne piye? Dicemplungne tok aku sing mentah mang loro to aja pertama lho. Goreng ning kono engko. Ora usah digoreng langsung kono. Ajur. Enak. Ora apa-apa dibungkus. Oh dikae anu. Coba iki. Ora anu enak iki. Kak, ngicip Kak. Iki sing ndak mampu iki lho. Tapi aja dirusakne yo. Enak mampu lho, enak. Jomongin enak banget tok malah. Iki sing aja cah sing kalau misalnya sing bakar kok. Iki mung rada kadu ngene mung bumbune kan wedi rak kurang ae. Heh. Mesakne sing bakar engko ditekoni sing goreng sapa panggahan ae kok dadi lewelek. Iki kok welek ngono. Yo penting kan. Tak tonton dulu. Lah iki urung dibumbune aku nang ngene. Ngono nek karo gendang atem. Lah iki ora kaya kono ta? Ora ndak kuwi lho, aku ngerti. Ora ya kan bumbune kipas, ngono lho. Kotor, kotor. Kotor. No jebe no, mau. Iki kok bleki bumbu kuwi lho enak pol iki. Iki mung tahan to iki. Oke, terima tamu sopo? Tahan lho iki mau. Kamu nek matak dirimu yo. Apa? Tuan rumah iki. Kok sing matak dirimu kok sekeluarga.
Tanganmu reger to, Cok. Mau dilihat. Waalaikumsalam. Ya karo Aa ya Pipin. He. Iwake Pipin. Iya Pipin kuwi merane nek kasih. Pon. Kok kene. Pon. Pon aja. Kuwi aja ngeden-ngedeni numplang tak wantem. Golek Pak Pria lho. Sopo? Sopo iki Pipin Pak Pipin iki? Aam sapa lah? Aam kuwi Pipin mah matur nuwun Pin yo. Ngerti. Ngerti dikajali. Tak ngerti wedi langsung deh. Nyamo Aam bali mlayu. Nyamo Mas Aam. Nyamo Mas Aam kok mlayu. Aku mung di WA sanon jatahan kene aku le muni ngono Pipin. Aam langsung buwi. Abri iki kurang ajar. Aam bali tenan ra sito mre. Mau kaya ono lembakan mengkapan nek mrene iki lho kapan tak teko kowe nglindur ya kowe nglindur ya Dok la mangkoke ndi mangkok bakso iki wis lah iya ge mangkok bakso ibu ora ngomong to ndak weh la baksone nggih apa ora ndek mangkok aku ya mangkok anu haji-hajian ngrenek to ora ndek mangkok lek iki lek piring akeh sendok tak siapi piring gak dak ngurai. Nah. Bacone tak podo ae mangkok. Piring. Piringe terhitung. Gampang ae. Mangkok iki rene mangkok es podeng ngono iki. Ya iya, ora apa-apa. Anu nae to, kowe anae. Malah engko mangan didik ya Mbak Ruli. Engko ndok lek bar goreng kok baksone dipanasi nang ning kono. Di sini baksone. Pangane ora kok turah wong kok sewengi to arep turah piye yo. Dina wis ngomantuk. Ya, nyari. Nah. Dina kok ngomantuk. Ya terbakar-bakar ki nyar-nyar bareng ngono. Sing arep bakar-bakar jam 3 Mas apa ya? Kita emang jam 3 ancur semua, guys. Ora terima ancur. Piye malah aku meresah tambahane. Ki alat bakarnya kok sing alah aku malah tandang karo om tak paling hancur hatiku. Mangkane jere Pak Utek alah santai santai mas saiki teko bengi santai deh wong jere Pak Utek santai urusanmu tuh ngenteni tukang bakar ora kurang ajar Mbak kurang nggih sudah sakit awal rapeda sih lah koyone kan arep Mas Ferry saat lamaran lah iya to, kan di dongakne ya iya lo. Dan. Nyapa Dan? Jere marek video ngat. Neng di? Ora salah. Aki. Sing lair Mei. Mas Agus makili Mak Ani yo. Mas Agus, Mas Agus. Ben 10, Ciro Lumi 6 kok. Gama. Ulangan. Oh, Mas Gama ulangan aja diganggu. Wes, guys. Wes. Action. Riwol action wol. Wes. Wes. Yo foto kabeh. Enggak foto lagi, engko enek Mbak Betty foto lagi. Tenang. Engko enek Mbak Betty foto lagi.